pecele. Medeng ono pecele. Ora oke. Ayo. Ora. Campur piro ya? Nanti kan 7. Sangi sore wis loro ya. Ngisor kene antri. A37. Tujuh deh kok. Piro kok ngono ya? Piro malah ora. Piro? Oke, penting enak tapi serius. Ada separuh. Nah, 5-5 sih matangnya wong. Saya kami. Nah, 5. Sanding lu pinter kan, adre lu murah. Nah, 54 terusan. Bulan. Wah, rame. Heeh, lumayan. Wah, Endi lho? nah anu oke kan. Bulan lumayan. Bulan ini Apa kuwi? itu terus apa ini? Gua kok kangge meh kecekel kok ning anu gone Polda. Kontennya apa? Itu nukone HP ini lho. Karek akun nukeh lho. Nukone imbuh ning nukone suwe. Heeh, ngangge akun akeh. Maksudnya kok iso kecebol? Kan satu siji aku kan kudu siji ngene ya sedino. Tapi nek tukunya apa kan? Lha iya kuwi, kayak bare kisinan kono, bare diculen nah. Tigone Polda. Urung suwe kae. Iya. Jen ka aku. Sing isinan Poldane lho. Oh, gitu ya. Makane apa untuk HP Ngirone, apa saya. ngirone. Paling yo nyoba. Sudupan. Untuk kan kuwi. Dia nek ganti akun kan soalnya apa lebih murah ta. Akun anyar kan biasanya oleh diskon. Biasanya makanya dia nggak akun. Ngangge KTP kok kae. Ngangge KTP dulu-dulu ne jane iki. Yo padahal ora nyoba. HP lagi. Tong stok lawas ngono jadi. Apa ya Tak kunci kan. Tiba